kowe wis wani digarke marang panjenengan memuhung marang paksane Gusti kang aku jabat. Sapenane sliramu sapa? Iwanuki. Yen aku Baron Skeber wong saka Spanyol. Kali kowe sapa? Yen kaya ngono sliramu dudu wong Pulo Jawa. Kowe saka praja Spanyol. Yo, ngake di sana Baron Skeber. Ya. Aku sing duweni panguwasa ana ing Pulo Jawa. Aku aran Panembahan Senopati. Panembahan Senopati. Sedulur Panembahan Senopati. Yo, kepiye di sana Baron Skeber? Tenane aku mangsa gelo. Mergo kowe wis gawe cilaka awakku. Nalika aku numpak balon dhuwur, balonku pecah gara-gara kowe Panembahan Senopati. Di sana Baron Skeber. Seliramu ndakwa nanging tanpa bukti, saya-saya uga tanpa seksi. Seliramu ndakwa marang aku sing bisa mecahke balon sing mbok tumpaki ana ing sakdhuwure kaya. Nanti aku mesti sumet di marang palasane Gusti aku ora teges ganggu gawe marang sederamu. Pancen aku saben ana wektu kang lodang. Jejer Panembahan Senopati sing duweni panguwasa ana ing kula kabeh kuwi wis tanggung jawabku saya sing ndadekke rasa tandha pitakon sajroning atiku. Siramu wong Spanyol kok nganti ana ing Pulo Jawa mesti wae duwe karep kang ala saya aku cubiya marang kowe gawe geger ana ing negaraku. Panembahan Senopati. Piye? Ning arep aku wis kandha karo kowe. Atiku lara. Balonku pecah. Kowe lanang, aku lanang. Jandon karo aku. Sing kalah mengko bakal tak peni bebungah. Ning jejering aku pengayoman. Umpama Sulaya nggunakake atos sing balung luting kulit, Ya, umpama menang ora kondang kalah anjejer wirang. Umpama kowe duweni aji sekti, coba tamakne ana ing dadamu. Utawa kowe duweni aji jaya kawijayan, aku ora bakal endo senajan mung sak cengkak. sedulur Panembahan Senopati. Baron Skeber. Embumu katone madonke karo si Skeber. Yen pancen kaya ngono penjalukmu, kowe bakal amali pedang saka kerajaan Spanyol. Yen pancen bisa kamu oleh Spanyol, yo dijajal ana ing dadane Panembahan Senopati. Nake jajamu. Yaut! Ora mati. Kowe ora mati. Tak pindhoni sapa pedang kerajaan Spanyol. Ai! Apa wis mergo atimu utawa wis marem atimu? Wis bisa ngrasake kesebele atimu, malesake mergo atimu kuwi lara. Ndak kok marang aku sing bisa mecahke balon sing tumpah. Apa sing mbacutke? Anggonku gawe cilaka marang Panembahan Senopati. Sedulur Panembahan Senopati. Kepiye di sana? Warung jaduk, jeneng wong sekti. Ora mung kowe. Aku Baron Skeber. Aku yo sekti, aku yo jaduk. Nang tinuku. Aku mau wis dodol, kowe sing tuku. Saiki kowe sing dodol, coba tak tuku. Usahakan apa Panembahan Senopati. Panembahan Senopati ora sah dadak gunake pusaka.
Senajan sak kedhepe netra sak obahing tangan kuwi bisa nggugurke ana ing paungan sing lagi natang marang Panembahan Senopati. Oh, aja nganti kebacut sadurunge kowe dedel kulitmu kowe njaluk sing kaya mangkono karo cekek. Aku wong Spanyol. Watakku ora kaya dene wong wadon sing cilik getih. Aku saiki ora musuh ning pengarepan. Kudu bisa ngalahke aku Panembahan Senopati. Aku nganggo tangan wae bisa nglumpuhke marangku. Jawa Kaya ngono. Ya! sing jaduk ora mumuy. Kowe ngerti dhewe aku ora mati. Ayo usahakanmu. Yo. Usahakanmu Yen sampeyan njaluk kaya mangkono bakal tak wujuti iki pusakaku sing bisa ngayomi marang. Yo! Jangan kowe duweni kaluwihan. Ora sinau nggo gampang karo sing Sedulur Panembahan Senopati. isana karo sing Kowe karo aku padha-padha sek. Perang tanding durung ana kerampungan. Kula sawetara sedulur. Tenane aku teko Spanyol nganti tekan tanah Jawawet yo ning Pulau Jawa. Aku ora golek musuh. lah sak bandune kowe golek apa? Aku kepengin golek urip mergo aku goleki pusaka pedang kerajaan ana ing Spanyol sing ilang ana ing tanah Jawawet yo ning Pulau Jawa. Ya. Yen pancen karepmu tekamu ana ing Pulau Jawa ora gawe geger, mumpun jenenge sun bakal nilai marang sliramu. Aku mau ini bangunan sedulur. Kan golek pusakamu sing ilang saka negaramu. Ya, Mbok menawa kowe kanthi bebodro ana ing Pulau Jawa bisa nemokake apa sing mbok karep. matur nuwun, satrue aku matur nuwun. Jebul wong Jawa iki welas asih. Ora gak sio karo wong manca negur. Mergo dadi pengayuman kudu bisa duweni tumindak kang adil lan bijaksana. Seliramu ora luput mungguhe tanatan. Mula tak menehi bumi sak cengkang kanggo urip ana ing Pulau Jawa kene. Aku mesangga aku. Matur nuwun satrue. Terus aku kudu cumondhok ana ing ngendi mesangga Kamu aku. aja mapan ana ing sak tengah kutha. Kowe manggono ana ing Gunung Pati Ayam. Nganti kowe bebetre ning kono kanggo bebodro, kanggo nunuk urip sak ketara, ya. Sawetara aku kudu manggon utawa mesangga ana ing Gunung Pati Ayam. Kaya mangkono bisa. Laladan Pati. Ya, Yen aku wis entuk mlebu ning Laladan Pati, aku apa entuk dolan ning Desa Ndaulan. bisa kowe bisa dolan ana ing daulan atau cici. Aja nggawe onar to nggawe geger kabeh para bapak. Yen pancen kowe wis kaya mangkono, kowe wis sarujuk apa sing dadi kaputusanmu. Mula aku senajan kaya mangkene uga duweni tanggung jawab kang apa. Mula wis tak parilahi. Ayo siji tekasmu. Apa? Umpama siramu wis kecondokan pusaka sing ilang saka negaramu Spanyol, aja nganti kowe suwe-suwe ana ing Pulau Jawa. Ya. Aku yen wis ketemu karo pusakaku, ping pindhone ketemu karo sedulurku Maron Skeder, aku mesti bali ning Semarang. Kaya mangkono. Wis aku njaluk pamit Yo yo. dhisik. Wong Jawa ora kena digawe akeh. Panembahan Senopati, tamani pusaka kerajaan ora iso mati. Semono uga aku, Panembahan. Sebabe apa Baron Skeder tamani pusaka ora iso mati? Mergo aku ndek pusaka kang ampuh. Kere waja ana ing dadak. Hawane panas. Ning Jawa kok jebul hawane panas. Hai. Hai kok kaya ana banyu sak isore Gunung Pati Ayam. Ya.
banyu utawa sing ning kali laut bakal sambung watus go seluruh ana ing pinggiring Gunung Pati Ayam Pak. Sendang tak beduk tak sambung tak duadus mesti seger. Haha. Iki piye? Tanduranku do bongko kabeh. Angger kaya ngono, aku mongso bingung. Sababe apa? Sasi kira kaya sasi biasane. Biasane kuwi kali. Turute ana ing Murya iku ana banyu. Wah, luber-luber lho kok iki garing rintik. Tandur padha mlethek. Padha ora bisa urip amarga ora ana banyu saka kono. Iki piye to? Iki ya tak klise iki ya kok kene iki. Wah, seger. Yo, kono. Ana dumet iki. Aku lagi umon iki. Wah, menungso kok kulite putih. Oh, nggih. Bagus kaya ngene iki. Wah. Kang, iki ora ketok ora bangsane dhewe. Lah iya mulane ku aku ora durung ngerti mergo durung tak takoni. Wah, lambine delok kok. Kaya wong edan di sana. Aku lagi temu iki lan sepisan iki. Mangerteni pawongan kok kulite putih rupane bagus gede dhuwur. Jajane ngono jenengmu sapa lan saka ngendi pinangamu Kowe takon karo aku. Iya. Aku wong saka negara Spanyol. Spanyol iku ndi? Spanyol ku ndi? Spanyol kuwi ndi? Spanyol witane Wino katene wae. Kowe saka Spanyol. Aku wong saka Spanyol. Spanyol iku Iwanuke yen jenengku Baron Wah, ora tau ndemu aku jeneng. wong teko Spanyol jenenge Baron Sekes. Aku mau wadus kali tak sambung kanggo seluruh aku wadus. Apa kowe melu wadus? Jebule iki. Jebule iki. Baron Sekes. Nganti aku ngrungokke kanca-kanca iki mergo ditanisi. Dina iki sawah-sawah padha asat. Ya kuwi laladan ana ing Masrejo, kejaba ana ing desaku Jambean. Terus Ya, bareng tak turut. Loh, kali iki ana banyune jebule kok ketemu marang sliramu Baron Sekes. Jajane ini ngono karepmu piye? Kok kae ana sambungan semono dhuwure kae, tak kene ngerti. Yo, Yen ning Jawa jebul awane panas. Panas. Beda karo ning negaraku Spanyol. Awane anyepe ora umum. Yen ning kene panas, aku kali tak sambung tak wadus, tanggo seluruh. Yen aku ratus, aku iso mati. Aku iso mati. Baron Sekes. Iki ora karepmu dhewe, Jalan apa kali kae kanggo penguripane kotane ning gone Jambean. Kok mbok sambung. Lah terus piye penguripane rakyat kuwi, Sing wis sak sambung. Yo. Kaya aja nyamuni perkara. Sambungan ora entuk dibedah. Ora entuk dibedah. Oh, lah piye iki? Kowe iki ora wong tanah Jawa. Nah. Kowe iki wong adoh. Kemekone tanah Jawa malah ora padha ngayemke. Kanca-kancaku malah sang saya nyusahake. Mula Terus kali arep ngowo. ae sambung kae tak gede. Kene cok, kene cok, kene cok. Bedah wae.
tuane ning bendungan kae. Eno, yen bisa ayo. Awur. Seluruh
Ngetoke gaman. Pancen iki Dolanan piadene. gaman. Dolanan gaman. Dolanan gaman. Mati salah tombo. Aku ora pengen golek musuh. Banyu tak sambung, tak buat terus tak kesurup. Mergo ning tanah Jawa awane panas. Atus meneh sedap. Adat rupiane ning sindang ono kancara wae. Ning iki babar pisan kok ora ono. Kamuku mbah-mbah kowe iki mau akeh banget lho ya. Kumbare simbo sing reget, yen ora tau urang kok mesti wae asline ora enak. Yen ngono ora dadi ngopo. Nanti akeh kegawean urip karo Aku gumun. Jebul wong daulan iki wonge ayu-ayu. sampean gumun aku malah gumun lho. Lah kok iso? Lha iya, ning sendang kok ana demit agun-agungane kaya Aku ngene. ora demen. Banjur Aku ora gendruwo. setan. Ora. Lah banjur apa? Aku wong. Kowe wong kok dutine kaya aku. Beda. Kok iso beda? Kowe lanang aku wadon. Kowe wadon, aku lanang. Ah, Bedane dadamu gedhi, aku padha sakmene. Pen bidune. apa? Nek ngono aku ngene, beda. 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 Sopo kang dadi alane? Beda. Iya, wis ngerti yen beda. Hmm. Yen kowe beda karo aku mesti kowe duweni jeneng sapa kang dadi jenengmu. Kowe takon jeneng Iya. jenengku Baron Sekebel. Sapa? Baron Sekebel. Baron Sekebel. Jenenge kok aneh. Ada rupiane wong kene iki jenenge Painang. Paimin. Pancen bener. Samin. Yen wong Jawa ki jenenge ora angel-angel. Wong Jawa ki mesti jenenge nganggo no, kaya to Tarno. Oh iya, sampean kok ngerti. Mergo aku wong Spanyol, ora wong Jawa. Jenengku Baron Sekebel. Lho, sampean tiyang saking Spanyol. Lho, kok Terus? dumadaan dugi wonten ing dusun Kemiri. Mergo aku golek sedulurku. Ping pindhone aku golek pusaka kerajaan durung ketemu. Kowe sapa? Aku malah kudu guyu lho. Apa? Gulungane kok ngono beda karo aku. Ya beda wong luar Jawa. Wong luar Jawa cek kaya ngono. Kowe sapa? Aku Roro Sunti. Woi, lara sapa? Roro Sunti. Salah. Sapa? Mulane nak dikandani dirungokno. Lho kok iso salah? Wong lakon iki sejarah kok ngawur. Ya iso ngawur. Rungokno nak dikandani rungokno aja bantah. Jenengem Lara Suli ora Sunti, bentuk. Ih, sampean kok ngono? Lah, piye? Lakon sapa tek ora ana tulisane? Yang tak tulis sudah dipoto. Sing- Rungokno. Jenengem Lara Suli. Roro Suli. Aja Sunti. Ah, Yang Sunti ya ning Jatiwangi akeh. kok kaya ngono. Yo. Kene Kok Suli. dhisik? Kowe kok aijenan ora karo bojomu mawa jare tenane arep ngomong. Aku arep mbah-mbah. Mbah, Heeh. mbah sandangane bojomu. Iya, aku durung duweni bojo. Ngerti bojo? Heeh. Tenan ta ora? Durung duwe bojo mengko dhisik ta? Ora ngapusi aku. Ora. Siap rawan. Aku sing perawan. Ora percaya, ora Lu kok percaya. iso ora percaya? Saya kene ora saweti, ora saweti. Toh, sampean lagi ketemu pisan kok wani cak-cak. Mergo aku kepengin seduluran. Kira aku
iki mung seduluran. Kene kene. Mas Duran. Suli, kowe mau kandha isih prawan. Aku sing prawan durung duweni bojo. Urung duwe bojo. Prawan sakmene gedhenem randanem sepiro? Wis disauri yen aku sing prawan kok sing arep randhe aku lho sampean iki kok Kowe aneh. kok galak, Suli. Ah, kok madun iku duwe galak. Kudune Lho piye? ora entuk galak. Lho kok iso? Aku lagi wae sepisan ketemu kelawan kowe. Kowe wis suami cakep-cakep. Aku duweni pantro kebrowo yen mengkone tumindakmu ala kelawan aku. Salah. Lho kok iso salah? Kowe ditembung ngono salah. Wong saka Spanyol ora gampang kapiluyu karo wong wadon. Mula aku tak kondo karo kowe. Kowe kajenan mau mbah dhewean. Tenane aku mesake karo kowe. Lho kini ngopo sampean mesakno kelawan? Naras, ning sendang. Kakewan doang. Yen kowe dipangan macan. Piye jajan? Aku ya babar pisan ora wedi karo macan. Duh, lah kok ora wedi? Ayo, yen macane kamu arep nyakar lawan aku ya tak cakar kowe dhisik. Apa kowe dicakar? Aku ya dicakar. Dadi macan satu nyakar, mau cakar suwe dhisik. Ayo. Sik, yen macan. Heeh. Yen ono ulo. Lohok, nyaplok kowe. Sampeyan kok malah kurang ajar lho. Terus ngarep Yen ulane kepo arep nyaplok lawan aku ya tak copot dhisik. mergo ulo ape nyokot mau dhisik. Heeh. Nah, iki Iki apa? sing pungasan iki sing mbebayani Suli. Kok iso? Senajan kewan iki mau cilik, nanging mbebayan. Apa ya ono? Yen ana tawon, kowe dintut tawon terus piye? Iya nek ono tawon, aku banjur ditutup tawon. Ya tawone tak tutup dhisik. Apa kowe dintut? Aku ora duwe entuk. Lah kok arep ngentup? Ah, ya sampean dhewe tembunge kaya ngono. Ya aku yen aku ora duwe entuk, mengko aku bakal nyerah tokku. Terus karepe dhewe Lho, Suli. sing ngomong dhewe parean kaya ngono sapa coba? Suli, ya wis gojek sawetara. Sawise kowe kandha isih prawan isih lekon. Aku seneng kowe, Suli. Piye to? Wis pindah niki ketemu. Kok panjenengan iki kok kandha yen duweni rasa tresno kawan aku. Mergo tak bandingke ning Spanyol. Senajan ke wong saka desa. Saka desa kemiri. Nanging ayumu ayu tulus Suli. Beda karo wong Spanyol. Wong Spanyol putih kulite. Nanging ora kaya wong Jawa. Wong Jawa salugune tulus. Ayu lahir batin. Ning saestu, mengke GGE panjenengan niku terus tresno kalian kula. Ora. Kalian wanita liyane panjenengan ugi tresno. Watake baron skeber ora gampang seneng karo bocah wadon yo. Yen wis duwe siji, yo mung kowe katresnanku Suli. Saestu, Kowe iki lho dadi bojoku. tak tampa aku gelem. Bener. Kene lungguh ning kene. Madhep rono. Ambung sithik Suli. Kok dhisik? Durung wayahe. Muga wong daulan kene padha meri. Ora, Kok iso? anane wong daulan kabumi nanggap bakaran mergo kangen karo ketoprak bakaran. Oh ngono. Biyen arep nanggap bakaran ora sida mergo ana corona Suli. Kakak bareng. Kowe kelawan aku padha ndedonga. Aku wong saka Spanyol medhun ning pati. Tak dongakno wong daulan seger kewarasan kabeh. Panjang umur kabeh. Matur suwun Pak Bu isih gelem nanggap bakaran seger kewarasan selawase. Suli, Sik to. Sampeyan kesel apa ora? Ora. Ora? aku ora kesel. Tenang. Awor wong ayu ora kesel Suli. Ah, iya. Tenane yen ngono aku malah sangsaya seneng. Sesambunganmu karo aku sesingitan sawetara. Kok sesingitan? Kowe tak tundung bali luwih dhisik. Iki ngopo? Mengko jam 12 bengi lawang sing mburi aja dianjing. Aku tak Sampeyan tundung. tak durung ngerti omahku to. Aku wis ngerti. Kowe wis tak injuk. Aku wis ngerti. Sampeyan wis Yo, ngincer
Jam 12 bengi aku teko ning omahmu Suli. Jam 12 bengi Suli.